Ye. Alah. Kok. Heha. Ojo sampai nyorong lebu kodinya. Iki cerita kisah wong mantu, wong Jawa ya wong Melayu. Sedulure kabeh diundang, kabeh nanggone dikon rewang. Bareng-bareng dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan. Lepas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondang mangan, kondangan, kondang mangan, kondangan, kondang mangan. Nyewa kemah ya nyewa pinggan, kursi meja kanggo jagongan. Kemah kawe payungan, ora kene panas ora kene udan. Kita Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan. Lepas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondang mangan, kondangan, kondang mangan, kondangan. Nek sinoman ngirisi bawang, rajangi kacang ngonceni kentang. Ngirisi daging ngirisi ayam, nek masak nang jero wajan. Kita Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan. Lepas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondang mangan, kondangan, kondang mangan, kondangan. Solo, heha. Gawe sepaya mau awan ke terancak sisi kamu ke eh? Godong pisang ya disuwei, bungkus lemper ya bungkus koci. Dikukus ya dikeneni, wis mateng ya dicicipi. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan. Hey! Lepas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondang mangan, kondangan, kondang mangan, kondangan. Nganten teko yo tengah hari, diarak yo dikompangi. Nek mlaku yo ati-ati, siti-siti yo digambari. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan. Lepas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondang mangan, kondangan, kondang mangan, kondangan. Tidak saya nek. Eh, gosip. Kok belum, Belum.